lumpuk owe tambah lumpuk owe tambah lumpuk adimu tambah lumpuk owe tambah lumpuk owe tambah lumpuk owe tambah lumpuk. Terus no, lek ngantek kowe engko owe pisan kas tak wabekne kas teliko iki kowe. Sampeyan supporti Mas. Oh, siap. Ayo ponakan jenengan iki genduk Niken Salindri. Ayo. Iki nih canom. Minggu bakal tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur nuwun sanggup poso. Cintaku sakonyong-konyong kader karo kowe cahayu sing bakul lemper lampu pancen super rase tur anti laler yen ora patuk sadina ning pirang-pirang cintaku sekonyong-konyong kader Paribasan durung ndemok wani panjer modal bensin seliter montorku tak sebater tak ampiri tayo tajak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne ngene iku lho, Bos. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane kowe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki yo dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga ki yo Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok. Ngono, Nduk. Siap ya, Nduk ya. Peh. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Peh. Nom-nomane bojomu kaya ngene. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Mosok bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare lak ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku ini non saya loh. Aku ini saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu. Mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone tak tukoni skincare. Waduh modern. Krim kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah iki tukang endorse pono ngono kuwi sing tak tuku malah skincare kon Niken. Masa? Iya, sing sampean tawakne Ome kae. Oh miki lho ben anu bojone sampean putih ki tak tukone siang malam ki tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru. Lah apa ora mbok WA to, Nduk? Lah jenenge cara pakai aturannya itu seperti apa ngono lho. Lah ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Ora terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca lho bojone iki. Karepe bojoku ben cepet ngono lho, siang malam dige bareng lho. Ya ketemu belang lho, mek motone tok ireng koyo panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang, vitamin, suntik vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputihane sak wulan pisan. Kok gesek kulite putih lho. Mas
kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontik kae lho. Oh, suntik putih Sontik to. putih infus whitening. Nah, wis sampean WA to. Akan langsung WA sampean to. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku lah cocok. Akhirnya dhek langsung suntik Om. Ya. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kita dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. Lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nunggu gede tak parani rono ngono lho. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Mandi piye? Apik. Wis sakmu putih sakmu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok iki kepiye? Ndas tok glune ireng malah kaya katen bat ya. Wes jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wesan. Ya? Operasi plastik. Ning ndi, Nduk? Ning Indonesia ning Jakarta. Enek ya? Enek. Paudi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih kok. Ndak ingin operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland lho. Lah rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing dituku. Ini di optik. Karena di aplikasi, aplikasi oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada iki wis teko barange apik kuwi ra cocok ladalah berarti. Ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Tembange sing spesial napa, Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Sik mam sego pecel iki jane iki tanggapan warung kalau mungkin. Wong yo iki jenenge menungsa lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Coba ngagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya? Alhamdulillah sehat. Yes, tatungane bapake sehat. Apik. Nek Niken Salindri iki tembange mesti bocah saiki-saiki. Ya no. Ya. Napa, Pak? Senengane iki lho senengane aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae iki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Madangkara lagu tambal ban. Guyon. Tembangmu apa? Pak Gapuk. Bisa to? Gak. Coba jajal. Iso Madangkara ki iso. Bisa. Iso. Ketoke iki Nah, nadane apa Pak Gapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon peh iki ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, Niken. Alah. Oke ora. Aku iki tukang tambal ban. Nenen. Uripe sak Garingan dalan-dalan. sih, Nduk, garingan. Kelebangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu iki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono. Bapak Harsono. Dalu niki gelar budaya. Terus ke tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Sehat selamat lan ahli suwarga. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Ki cahya kuntati. Yen nyeluk sinden adik Niken Salindri. yen disawang kok nyenengke ati. Yo, Ayo. lho. Ndang. Terakhir. Saya suwe keduk Niken saya gede. Iya. Iso lho. Enak, iso tenan ya. Iso tenan. Bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo Niken. Nano, ayo. Rezekine saparan-paran
Mas Lutuk terakhir. Sabaran-barang. Terus sabaran-barang. Ayo. Terus terakhir. Nene none. Saparan-paran. Saparan-paran. Endinge closing. Nene none. Nunane nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane bareno Jaja. Acarane gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine saparan-paran. Ayo Duk. Mugi sedaya pikantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Oh sik jogete keri japane iki lho, nembange iki lho. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Ya, Luduk. Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahyo kun tadi ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tu 89. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8 jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Wange sepo seneng guyang-guyu. Amarga dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Nyapa ngurusi pakanane sinden barang. Tak barang selikol ya. Ngrusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Ngrusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Insya Allah kabeh dadi akur. Duduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi iki? Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah Ora arek. ada kunculuke begini ya. Iki apa? Wes. Iki yo ngawur kan. Ngerti. Yen ra ngerti mengko bakal tak duduhi. Saiki Sing apik sesuk bengi. saiki Ya, monggo kudu saiki. Yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Ambo. Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Dor lagi. Lah nyapa kok enek ndas kaya setrika. Nadyan ngono rezekine nderbolo. Wangi. Tapi Mas. Lah wijik tunggal darah karo Mas. Jalan kanca-kanca? Ya, jalan. Oke, ayo tambal-ban. Sikat. Oh, sik kendang sik ya. Jalalin joget ya, Om Klinik Kluduk. Oke, kata dia.
Jogete cara lawas lho. Oh iya no. Ngene-ngene iki lho. Ah. Iya. Sik tak dandane ben ketok lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Ben ketok lawas lho. Loh. Keceretmu kae nduk. Bah gitu. Ceret iki lho. Sing ngendang ki cerete ira mudeng iki. Nah iki, nyo iki digawa, dipinggul. Nah. Ini digawa tok tip pompo. Kok ketole matane rusak wong ceret tok tip yo. Etok iki ya. ngono. Karetmu ndi to, Bos? Yo, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Lebote ndi, Bos? Wis kono. Lah kuwi blangkone dicepot, blangkone cepot, blangkon. Blangkon kuwi cepoten. Ngono. Kene, kae sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngoten kok. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Dan. Iya, kaya topi lawas iki apik iki. Nang ngene. Aduh. Kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Ini lak ketok jaman biyen. Anu Mas, cukure rada dawa ya. Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang iki, Nduk. Masyaallah wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Dok? Siap. Oke. Yuk, diaturake. Selah sireng enek to, selah sireng. Ya oke, kendang sik, jejak kendang sik, cobi. Duh. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Katoke ndi, Bos? Masa yo ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep no to, iso. Oh, sik tok, Bos. Iki ndi to, Bos, iso. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringos. Aswaje. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik, ngono karo penone karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki nah enak ya. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Iki lak ya menjiwai. Wis to. Nah, wis oke. Yo. Sungguh. Ya, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak. Oke, masuk. Aku kayak Mudin Jiwan. Oke, masuk. Yuk, tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya, Dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban.
mangan. Mesti raja kita kal majedur ban pecah maneh isih esok raja kini padha nglumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk. Tambah
oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk ora barbar iku tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk adimu tambah lumpuk tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk penono bocah iki padahal ora diwewi kok ya banter Rin, ngaduk Rin. Ini Rin, ngaduk Rin. Ayo, ndang. Terusno. Lek ngantek kowe engko owe pisan kas tak wabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Tak wabekne iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gayo ndase iki lho. Wong wis entek barang wae wae. Lah penak kok. Penak ora mbok tuku. Pengen nyanyi neh. Iya. Hebat Kabeh Bos. kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan. Jebule Madangkara. Nular. Nek ki aja kabeh ki gawe tatanan aturan. Kowe nek wis entek ki ya entek. Alah. Wong ora ngono ku lho. Nggih. Wis, Matur nuwun selesai. neh nggih. Kowe iki ya ngono kuwi ora terus melu-melu adimu wedok ngono kuwi. Yo, Mas Klitik, Mas Blutuk matur nuwun. Weh, sami-sami Bos niki pancen. Lara lho. Klontok. Bos, Matur nuwun nggih. blangkon genah ukurane. Terus Lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Piyayi niku len dahar kakean nggih mboten ngepenake. leres.